Aku to? Milio. Halo. Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. Sing nganggo seragam bidu. Alah pantes kok beda karo waranggono liyane. Iya delok. Engko. Lho iki lho matane. Iki lho kebablasan. Meneng ae. Todok. Wah. Kebiar. Tak aku ora. Gendha. Jane. Kok ketok isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyontoh Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Terus malah isin. Bareng bojo melu kok malah isin. Ngene omong. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Katene perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada unjuk. Ati kene lho, ati kok kene. Lho ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno blek ngene. akhirnya mudun. Mosok ngono tok ngalah posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti ndi to kene lho Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote iki mbak anggap bonekah ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah yen urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak cek jalan-jalan lah kok sak gel ngono. Lah iki ndek anak lebih jan wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan guri omah kae dientekno garangan malah. Apa padak kepiye? Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Lah darani pitik. Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? Papat. Ya dadi wong kabeh ya. Enggak. Sing loro sik kethek, Mas. Enggak karepmu ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Nggih. Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kon nang nggonku Mas, ora cepet. Maksudnya Alah 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. carane, Mas. Resepnya ada 2. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis, Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. iya. Sing nomor loro, Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijetke. Aja, Refleksi, ora usah. tusuk jarum. Alah lara kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Kira apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga, ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem Ini nang tapi pun mantanku. jauh Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kumet kalian Mbak Eni. Ayo Mbak diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi, Mas? Sido Pakso utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? dapuane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? piyayine lenjer kuning dedeg pideksa tur nggih merakati. Jelas pantese dapuk Srigala. Segala. Sekarang nyatek Tanjung, Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Duduk. Wilujeng tali, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras.
sangat kelenggan dalu mangki kepareng hamba parlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung dening para paraga ingkang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangki Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati kaya gogon malah ngene Piye to? Lengene aku ngeten Pak. wis Patih Sidapaksa dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda Saking mentok. Ini Mas maju pisan. Sila Hadi Krama dalu mangke dapuk dening Ki Anom Bijotako Sila dikrama. piye melak to Kenek dapuan elek-elek. Mas Komet Iki lele. dalu mangke kadapuk dados singa Kolesterol, Mas. Patih Sidapaksa sagung para tamu kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani kantos purnaning adicara nuwun kowe kuwi lho payahmu iki lho Ki Sidapaksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja Mas telung pelung gumbala pitung bilung Sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. oh iya lah kerekane Tutupan. Action. Sari-sari. Talek kancane. Aku ngomong apa? Aku blas ra tau ngoprak. Iki mau jare wis karo sinuwun Sila Hadi Seto Krama Mas Yuda iki Nggih. mau jare singa. Sidapaksa Mbak Oh, sidane Sidapaksa. Sidapaksa Gelem Nggih. ora? Tapi kadang ya singa Sri Tanjung Kang Mas Sidapaksa. karo aku wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dino iki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. kok transmigrasi iki lho Transmigrasi. ngupadi tumbaling praja Aku takon nyatetno to. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai tak was Ngene ya, Jung. was aku diutus karo sapa? Sila hati. Sila Sila Hadi Hadi Krama Ngupadi tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sidapaksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. alah engko tak tinggali sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega. Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejiban sing kudu tak lakon. Ngono ya. apik Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atas-atas nggih Kang Iya. Mas. Juk. Kang Mas. paringi sik to arep ngadoh lho arep ngadoh barang kowe Sayang, ora apa-apa ya.
Susilo Hadi Kromo teko. Teko. Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok metu aku. Kowe iki wis golek padi kono jangkrik nang. Wis lunga, wis Kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku lho aku metu ngono kok. Iki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek ngono. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng Suwe Adipati. anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung? Matur rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku Kanjeng wae. Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok petel. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono kuwi. Saya mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak kuwi? Ya mlakune ki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut to wong ayu kowe timbang ngono rantaku. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadongo bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manut to marang pun kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun Ki, ki, gadahi ki, ki, garwa. ki, Kula ki. menika garwanipun Balonku. Ora. Kan mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora beda ceritane beda. Aku ngare ra tau kopraan lho Mas. Ceritane beda. Oh Pak Joko rewel kok nyapa ngau koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar Mas. Apa Dik? Hari ini Setu Mas. coba ganggu. Enggak. Aku bersumpah iki lho. akan kubuka. Ayo. Oh, iki lho. Wah, Ora mbok isin. muyang. Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Iki lho. Ben pesan tes. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak rudo paripeksa. Duduk. Mboten terus Duduk. dateng panjenengan. Iku tak oyak-oyak ya toh. Kowe teko. Ya, Terus kowe metu kene to. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kowe mbok ajar. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten Kanjeng. Saneh aku ngomong. Karo abdi panjenengan patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sing Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karepku kudu mbok ladeni? Kadyan kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Mboten. Manut kowe kudu manut. Manut kowe. Tanjung. Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar lek. Ora nyono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak Adipati. Ora.
Iso nolak lho. Wani Iki lho, karo takon gelem. tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja. Iki Bojo. Tumindak sedeng. sedeng. Kowe Piye to? ayo piye kuwi? Salah ya ngejak wong goblok. Aku ki ora entuk Ora. tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok kok tumindak sedeng. Piye to ta iki kok? Aku iki lolos kok. Iki ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe mostoku kowe wani tumindak Kowe wis mati. Iya, iya. Marah ya aku wis iso. Aku acting. Iya Mas. Ngarepe motoku. Kowe wis wani tumindak sedeng. Mboten Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa polahmu kaya ngono? Mboten. Lho, kok muni mboten-mboten. Aku wis delok kanggo moto kepala kok dhewe. Mboten Kang Moto Mas. kepala. Lho iki lho sejine ya, Neng. Ajar wis suwet. Kang Mas. Orang toko. Oh, Kang Mas. Ora kena digawe becik. Mintak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe Yang mbokmu yang mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku ora kudu wek bojo kowe cerita. Ajar sik. Kula menika bareng matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Rama. Ora, Namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas. ora Namung panjenengan kula tresnani Kang Mas. Aku ora percaya, Mbak. Kula estuk tresna dhateng panjenengan kula boten anu sik tak bukan. Aja ngono. Iki lho kok darah Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Edel. Aku ora percaya Siti. Mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten leres Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Rama badhe gonjak dhateng kula Kang Mas. Sampean Terus sikarane nyomo. Apik. Dur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku, Cuk. semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Dadi karaktere Tancuk. ora ngono Aku ora percaya. Sapi karo. nangise rada semu-semu dimpet lho. Tancuk. Aku ora percaya Tanjung. Ngono. Tak tembe 150. Kowe ae dah. Ngono lho, kaya aku mang. Tanjung. Kang Mas kasinggihan. Ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karwo. Tancuk. Kowe luwih becik tak pateni. Kang Mas. Kanjeng Sangka. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Kok kowe iki ora gawa kok iso? Kudune nggawa aku. si gaman si. Gaman, Ci. Malah Gaman. turu. Ya gaman. Gaman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met. Rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayaan. Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sangka menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging parenga matur. Piye? Saderengipun pun pejahi kula badhe mitugas Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong Urung ketoke aku ngomong. ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok tuh? Nangis sedih. Saurunge tak pateni. Arep kondo apa? Kula badhe mitugas. Mbok pilih mangke getih kula anggon to banger. Kene lho saka kene. Saka kene lho jiwe. Lah, Mbok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Laris ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Mbok pilih getih kula anggon to arep. Karo Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula
ngomong kowe. Tanjung. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Yen wis gawe gelane ngatiku, Apik gerakan. apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndek larang bojoku Dirandung. Mati kabeh. Ya ampun. Kabeh. Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae gak melu. Urip. Gampang ya. Mekae lho, kamu gak mekas. Gondo arum berarti iki ora tumindak sedek. Sedek. Nah, ayo. Saiki diambu getihe. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Gak nganggo. Oh iya Mas. Mas sampean sukane ngek Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. Ya iya. Apa aku? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh, Tanjung. ya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, Tuk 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 tuk. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Apik. Jebul lu diramu gondo arum Tanjung. Omongi lho Mang padahal tak omongi iki lho asline ra salah. Mengko tak bisi to, iki lho ra salah. Ora tumindak sedek sing salah isi lho dikromo le. Lo diramu ta? Iya. Kowe, ora kowe kita di sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya sombe. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho. Getih wah gondo wangi. Yen ana rejaning jaman Nek ana rejaning jaman iki bakal tak tak jenengke Heh. desa Hah? Butuh Banyuwangi. Banyuwangi. Banyuwangi Ngono lho. Banyuwangi Alah. Bakal tak jenenge desa Banyuwangi terus tuk-tuk ngono. bakal tak senengno desa tuk Banyuwangi sik. Banyuwangi nek tak senengno desa Banyuwangi sampun dobrakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah, mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Nggih. Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Ki lho wis bar ki lho toprake. bacutan ya iki Bajutan.